siji ku ngelmune sik, nek sing ngelmune iku bener. Sing diarani lepas sangkan parane dumadi ku wis ditampa lah iku lagi kok dina. Dina iku sak temene. Wis manjing nang ngene. Sampean kabeh iki. Lah nek kono ana ngene iki. Dulur papat, lima panter. Ana tembung mudah, mudah lima, murtabat pitu. Iku wis manjing nang awake sampean diarani Warangka manjing turiga, turiga manjing warangka. Mbah niki wonten pitakenan saking derek-derek Mbah Nanto. Nggih. Ingkang ngongko sepindah niki nyuwun diwedharaken niku Mbah. Roh nyawa sukmo, roh nyawa jiwa sukmo. Nggih, ingkang angka kali perbedaane takdir nasib kali kehendak Allah niku napa Mbah Nanto? Monggo njenengan jelasaken Mbah. Nggih. Dan niku wonten sinebutan roh nyawa jiwa sukmo. Nggih. Roh niku aslinipun ruwe manungsa menika dumunung wonten jiwane manungsa. Nah, sak lebetipun jiwa menika wonten sukmo. Sak lebetipun sukmo wonten rasa. Sak lebetipun rasa wonten ingsun ya ingsun kang ngliputi ing kahanan dat kang sejati iki sing babagan roh nyawa jiwa sukmo. Nah, babagan takdir. Takdir iki nek jenengan takok masalah takdir, takdir iku kehendak Allah. Jadi sampean nek wis nampa takdire Gusti contone kaya lara ora kesangka-sangka mara lara. Nah, terus dene oleh kenikmatan, ora sangka-sangka antuk kenikmatan. Dadi antarane takdir tidak bisa ora iso disangka-sangka takdir. Nah, pun kehendak Allah nggih, Mbah. Pun kehendak Allah. Nah, terus sing tunggal napa niku, Pak? Nasib, Mbah. Nasib. Nah, nasib niku purba wasisa jenengan. Jenengan Allah niku mboten badhe ngrubah. Trik jenengan mboten badhe ngrubah. Lakon jenengan, kejaba jenengan purun ngrubah nasibe jenengan, ngrubah dhewe. Ya insya Allah iki jenengan nek pun ngrubah piyambak niku badhe wonten kemajuan. Dadi nasib niku kantun tiange. Dados nek tiange niki atine mati mulane teng riku enten ngeten Mas. Ati niku bolong telu. Ati leyok, ati loro, ati mati. Maksude pripun? Maksude ati loro. Kados jenengan niki apa yo? Ngelmu apa? Iki ati loro. Ati mati. Kaya jenengan iki nek tak kandhani, dikandhani masih kandhani sapa wae iku. Ora masuk aku nek gak panan sing ngandhani. Iki ati loro. Lah ati leyok. Ati leyok kaya ngene iki Mas, iku iso nambah pengertian. Ati leyok iku lah ya nek tak pikir wong kuwi ya ora santri. Tapi tak pikir wong kuwi ya kok biasa-biasa ya wong tani ya kok pengertiane kok kok ya sampe nyandak to kono piye ya wong kuwi. Akhire kok sampean risik akhire cocok. Nah iku kok sampean agek iso mundak pengertian nek ati leok. Nah, lane kan atine menungsa iku bolong pitu ati budi terus ati jinem ati buat nggih okay. Ati jinem, ati sukmo, ati sukmo, ati sanubari, ati sukmo, ati sanubari,
Nah, terus ati ati sukma ati sanubari ati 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 budi ati fuat ati jinem ati sukma ati sanubari ati siri ati maknawi ati siri bolong pitu Mas ya. Ati ati niku bolong pitu Mbah. Heeh. Niku saged dijelasaken Mbah. Ya bolong pitu terus pantangane iki telu. Ati leyok, ati loro, ati mati. Nah. Ati budi budine ati. Jadi awak dhewe urung gerak tahane. Tapi budine ati ngene kan budine ati. Terus ati ati puat. Ati puat poke ngati. Nah, poke ngati terus nek kene ana ati jinem. Ati jinem iki ati sing asih marang pangeran. Tegese asih marang pangeran iku dadi ora gelem tumindak ngene tumindak ngene iku salah. Iku salah, iku rapik, iku sing ati jinem. Terus ati sukmo ya. Terus ati jinem. Sing ati iku sing ora wedi karo larangane pangeran ngono ora apa-apa, ngono ora apa-apa. Nah, terus ati fuat. Nah, ati budi, ati fuat, ati jinem, ati sukmo. Nah, iki ati sukmo iki ngene. Terus nek ngene ana tembung ati sing diarani ati sanubari ya ati jinem. Iki madhep meneng kosong. Nggih. Ati yen panjenengan iku salat kepengin nyuwun ngene kepengin nyuwun lereni sik kepingine. Wis kosong wae lillahi taala kosong. Ndelok kono iku diarani ati siri. Diarani ati maknawi. Maknawi iki wis apa pitedhahe Gusti. Nek jenengan wis nampa pitedah saking Gusti, lha iku mau sing diarani ati siri. Nah, terus nek wis bar ati iki wis nampa sing pitedah jenengan oleh pitedah teko Gusti sing didhawuhno Gusti liwat malaikat. Nah, iki kok terus jenengan meneng. Lah hasilnya nek ngono kuwi urung mesti karo cocok karo jenengan. Nanti kadang-kadang ya ora cocok. Iku sing ati bolong pitu mau. Lan nek ngono iku darane ati maknawi iku wis apa anane peparinge Gusti, ora kena bantah. Lan Allah iku sifate Rahman Rahim. Rahim iku njaluke sampean kopi. Tapi kadang-kadang sampean dikek teh. Muga Allah iku Maha tahu. Dadi sampean kok ora kek kopi, bingung, dadi tak kek teh. Iki upama mbek terhadap paknan ngono. Dadi Allah iku Maha tahu. Dadi apa sing kirane ndadekno bocah iki bener. Nah. Tapi kadang-kadang wong ambisi, wong nesu. Medhit Gusti Allah iku. Nah, jalu ngene ora dikabuli. Medhit ora kabuli. Asline ora kok medhit. Dikabuli, tapi ya mau lho ora gencer. Wek penyuwunane jenengan. Mbah, nek saged dirubah kali menungso niku takdir nopo nasib mana to? Sing saged dirubah dening menungso niku nasib. Nasib. Nasib, nggih. Jadi seandainya sampean niku dulu-dulunya itu sebagai pemborong ya. Nggih. Nah, nasibe dadi pemborong, Mas Indra. Nggih. Terus jenengan sak niki mikir, aku pemborong ora hasil. Wis aku tak jajal, aku tak buka lembaran baru, aku tak dagang. Lah dhewe kan wis rubah nasibe dagang karo nasibe pemborong ngono. Iku sing iso dirubah dening manungsa. Mulane Allah ora bakal nggih donya, ora bakal ngrubah nasibe manungsa kejaba manungsane dhewe sing ngrubah. Iku nasib, Mas. Anek takdir. Mulane takdir karo kodrat-kodrat iki kena diwiradat. Nanti saiki ini iku deng ini iku ya. Berarti ya istilahnya mana kaya lorong ya. Diwiradat iki golekna tombo. Nah, kok nek ana pengampunan teko Allah kok ya
saya suwe iku. Ya. Ya dikek to ya waras lah ngono. Berarti kodrat kali takdir. Kodrat karo takdir iku sami, Mbah. Ya padha ya ora padha. Lek takdir iku wis sudah ditentukan begitu. Karena kodrat kita kan masih bisa merubah, bisa cara. Jadi seandainya aku kodrat yang ini, oh ora iku salahku, ora iku. Jadi dhewe bisa introspeksi diri lah. Jadi nek kodrat iku nek takdir ya. Ya contohnya mati ya sewajahnya mati iki ya takdire samono ya wis. Mbah, nah nek wonten tiyang niku mulai alit. Uripe niku susah. Wonten niku termasuk takdir nopo nasib menapa? Iku nasib, Mas. Nasib nggih. Kenapa? Awak dhewe iki duwe akal, duwe pikiran. Nah, dadi akale digawe piye carane awak dhewe iki lakune iso bener, akal sing bener. Terus pikire ge mikir-mikir, ndi ku sing salah, ndi sing bener. Mulane semenjak umur 15 tahun nek taranang wis apa wis ngene cara syariate agama wis diarani wis cah wedok 9 tahun nek taranang umur 15 tahun iku diarani wis lali, Mas. Apa, Mas? Balek. Balek. Diarani wis balek. Nah wis balek iku wis cukup umur wis iso mikir iki becik iki ora becik. Nah iku ya itu terus semenjak kecil itu saya suwe kayak Pak Nani ini ya hasilnya sekolah itu SD. Nah, tapi aku berpikir keras masalah petung dino ya. Kok wong-wong itu iso aku semangat wong ku iso aku kudu iso jadi rumit hitungan dino itu tapi ya alhamdulillah aku itu ya iso jadi caranya oh ngene jadi saya tak belajar dari sedikit akhirnya aku susah so ngerti nah enak lo dulu aku panik aku pengen takok masalah di nol nah, si jiku ngelmu nih sih nah si ngelmu nih aku bener sing diarani lepas sangkan parane dumadi aku wis ditompo lah aku lagi aku di nol aku satu menit wis manjing nong gue nih sampean kabeh iki lah enak aku nong ini iki dulur papat lima panter ana tembung mudah lima murtabat pitu iku wis manjing nang awake sampean diarani warangka manjing turiga manjing warangka lha iku kabeh iku wis nek nggo kantil karo awakmu dina pitu pasaran lima iki ha iku nek sampean wis paham babakan kaweruh iku isine kanggo eling-eling istilahnya kaya mau ceritane ngarep mau budi nafsu sukma rasa urip iku dina minggu dunungnya no etan kawitane wong gue mulane wetan kawitan itu biyen jenenge dinane kurang minggu dinane jenenge ra dite niku nopo mbah niku hitungan Jawa dipo hitungan Jawa nggih ah ra dite soma ngoro budha respati sukra tumpak iki hitungan biyen terus ana Islam lebur rene iki diganti iki Ahad Senin Selasa Rabu Kamis Jumat Sabtu nah biyen durungane iku ya iku hitungane ya radite soma ngoro budha respati ha ngoro radite soma ngoro budha respati sukra tumpak. Nah, tumpak ayo. Hitungane ngono biyen niku. Mulane nek kono iku nek wis sing diisi kawitan niku wis kenapa dina minggu kok 5 isine? Isine budi, nafsu, sukma, rasa urip. Nah, iku 5. Dadi dhewe urung gerak. Dhewe urung gerak meneng ya. Nggih. Meneng isine kono iku atine iku budi. Lah niki mau tak ati pisanane kate budi terus ati buat mau. Kena wis ngene iki nah wis kaya sampean iki oh iya tibane wong ku ngene iku akhire sampean iku tuwa nah iku diarani budine ati nah aku iki kok semenjak kecil kok ngene iki piye carane aku iki iso
uripku iki iso iso padha-padha karo wong. Nah, terus akhirnya belajar golek kawruh. Nah, terus golek kawruh saya suwe kawruh sing fakta. Cara wong Indonesia kan fakta. Carane agama kan makrifat artine roh. Hakikat percayane ati. Tarekat dalan. Syariat iki syaraté ku obah-obah. Dadi kaya njenengan iku kudu paham.